Rizky mau tembangnya turi-turi putih. Turi-turi putih. Oh, kembang turi-turi putih. Yen aku kepengen sing liyane kembang turi-turi putih sapa ra? Ih, saged mawon ngersakke kembang apa? Coba aku njaluk kembang sing cilik ning ambune wangi, regane larang, kembang melati. Kembang melati. Oh, nggih, dimirengke lho nggih. Dados. Jebul kembang melati kuwi gede maknane ya. Lah nggih. Waduh, tur akeh gunane. Senengku ki lho. Ayo kanca do nyawiji gotong royong do makarti. Lah pancen menika tulodo menika. Heeh, tulodo. Saiki coba. Napa? Supaya luweh apa kuwi bisa makmur. Nggih. Kembange apa apike? Kembang sing padha karo kembang melati, kembang menur. Coba kembangnya menur kaya ngopo. Monggo dimirengke. Dados. Sing jenenge budaya Jawa kuwi ya ngemot pitutur ya. Lah nggih pancen menika. Lah kae mau apa? Kembang menur. Nggih. Ayo kanca do sing jujur kanggo gayuh adil, adil makmur. Walah dalah. Ya. Menika pimpinan sakniki kudu ngaten. Oh iya. Jujur kabeh ya. Lah. Saiki upama aku njaluk kembang sing apa supaya negarane maju. Kembang jambu. Oh, jambu. Nggih. Ya, coba. Dimirengke lho nggih. Dados.